Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, bahagia yuwana, rahayu. Nami kula Dimas Wira Saputra saking kelas 9C. Samriki kula badhe macake pidato. Tanggapan wacana. Bapak Kepala Sekolah ingkang satuhu kinurmatan, Bapak saha Ibu-ibu guru ingkang satuhu kula bekteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani, puji syukur tansah atur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring anugrahan rahmat serta hidayat dumateng kita sedaya. Satemahing wakendal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani, sekedhap malih kula sakanca kelas 9 badhe nilarake pawiyatan SMP 1 Gandusari punika. Pramila mbok bilih sadangunipun kula sesrawung kaliyan panjenengan sedaya wonten kalepatan saha tindak tanduk ingkang kirang marani ing panggih panjenengan. Sedaya kula sakanca nyuwun agungi pangapunten amarga sajroning kula pepisahan nilarayaken pawiyatan kados punika. Niraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sederek piyambak. Nanging kados pundi malih jar kula panjenengan sedaya namung titah sawentah boten kawi nyelaki pangestaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula nderek paring pepènget dumateng panjenengan sedaya. Sakmedal kula saking pawiyatan punika, pangajap kula adik-adik saged dados siswa-siswi ingkang tansah mbangun mitutur dumateng Bapak saha Ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njunjung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang taksih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayoman Allah Subhanahu wa taala. Samanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sakanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung sakmenten atur kula minangka suwelih rencang-rencang kelas 9 sedaya mbok bilih wonten gelap ngangsulin saha rencang sewengi atur kula tansah nyuwun lumamping samodra sih pangkasmi. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.